Yeremia 51. Paukumane Sang Yehuwah marang Babel. Sugeng dalu. Wekdal menika kawula badhe nglajengaken maca kitab Yeremia. Inggih menika saking Yeremia 51. Paukumane Sang Yehuwah marang Babel. Makene pangandikane Sang Yehuwah, lah ingsun ngebahake semangat pangrusak tumrap Babel lan wong ing tanah kastil. Ingsun bakal ngutus juru napeni kang bakal napeni lan nyaponi negarane nganti resik amarga anggone ngepung ing dinaning karubedan saka ing keblat papat. Walau kemana menrango gandewane incerno marang kang miceng lan wong kang aklambi kere kaula ambali malih incerno marang kang miceng lan wong kang aklambi kere aja ngeman marang para nom-nomane sakaing wadya balane tumpesen. Para wong kang padha pinatenan bakal amruk ana ing negarane bangsa Kastim lan wong kang tatu abot ana ing lurung-lurunge. Lah Israel lan Yehuda ora ditinggal dadi randa dening Sang Yehuwah Gusti Allahe kang sarwa dumadi. Amarga negarane wong Kastim iku wis kebak kaluputan ana ing ngarsane kang Maha Suci Gusti Allahe Israel. Lumayu saka ing tengahe tanah Babel saben wong golek slameting nyawane supaya sira aja padha katut katumpes marga saka kaluputane. Amarga iki dinaning piwalese Sang Yehuwah panjenengane ganjar marang para wong Babel. Maune Babel iku kaya tuwung kencana ana ing astane Sang Yehuwah kang ngendemi wong salumaing bumi. Para bangsa padha ngombe anggure ya iku jalarane padha dadi edan. Ngadaan Babel ambruk lan remuk tangisono Babel iku jupuk nelenga poreh kanggo nambani tatune mbok menawa bisa waras. Maune aku arep padha nambani Babel nanging ora bisa waras. Tinggalan bae payo padha mulih menyang tanahku dhewe-dhewe. Sanyata paukumane wis undul ing langit nganti papak karo mega. Sang Yehuwah wis ndadosake nyata sakeing kabeneran kita. Payu padha nyritakake pakaryane Sang Yehuwah Gusti Allah kita ana ing Sion. Panae padha lancipono, tameng-tameng padha cepakno. Sang Yehuwah wis digah semangate para ratu ing media. Amarga rantamane nglawan Babel iku ya iku murih sernane. Iku pamalese Sang Yehuwah kanggo malesake padalemane kang suci. Acungna tunggul-tunggule marang baluwartine Babel. Pajagane santosakno. Para wong jaga padha pernahno nganakno cegatan. Amarga Sang Yehuwah wis ngrantam lan uga bakal nindakake apa kang wis kagem ngancam wong kang manggon ing Babel. He kowe kang padha manggon ana ing pinggiring bengawan lan sugih raja brana, iki wis tekan ing wekasaning umurmu, wis tekan ing watesing uripmu. Sang Yehuwah Gustining sarwa dumadi wis supaos demi sarirane piyambak sanajan sira kebak manungsa nganti kaya walang nanging wong bakal padha nguwuh marang sira panguwuhing perang. Sang Yehuwah kang nitahake bumi sarana panguwasane kang nalesi jagat lawan kawicaksanane lan kang beber langit lawan limpating galihe. Samangsa panjenengane nedalake swantene gumrujuk swaraning banyu ing langit. Panjenengane nyinggahake pedhut lan mega saka ing poncoting bumi.
lan damel kilat bareng lan udan sarta ngedalake angin saka ing susuwe. Saben wong iku satemene bodho ora duwe kawruh lan saben kemasan bakal nandang wirang margoreco ubir pikiran garapane amargoreco cor-corane iku goroh ora kadunungan nyawa. Sakabehe iku muspro kegaweane mung dadi pepoyoan lan bakal kalebur ing wektu tumibaning paukuman. Ora mangkono mungguh panjenengane kang dadi pandumane Yakub amarga panjenengane kang nitahake samubarang kabeh lan Israel dadi taler kagungane asmane sinebut Sang Yuwah Gustining sarwa dumadi. Sira iku maune dadi godo tumrap ingsun igamaning perang kalawan sira ingsun ngremu para bangsa kalawan sira ingsun nyernakake kerajaan-kerajaan kalawan sira ingsun ngremu jaran dalah kang nunggangi kalawan sira ingsun nyejur kareta perang dalah kang nunggang kalawan sira ingsun ngremu wong lanang lan wong wadon kalawan sira ingsun nyejur wong tuwa lan wong anom kalawan sira ingsun nyejur joko lan perawan kalawan sira ingsun ngremu para pangon lan pepandaning meduse kalawan sira ingsun ngremu petani lan sapi kanggo kaula ambali-mali kalawan sira ingsun ngremu petani lan sapi kang kanggo luku kalawan sira ingsun ngejur para pati lan para panggede apa dene ingsun bakal paring piwales marang babi lan sakaing wong kastin marga saka sakaing piyawane kang ditandukake marang Sion kaya kang sira sipati dhewe mangkono pangandikane Sang Yuwah. He gunung pangrusak lah ingsun dadi mungsuhira mangkono pangandikane Sang Yuwah kang lebur salumaing bumi ingsun bakal ngagakake astane ingsun marang sira golengake sira saka ing parang-parang lan dadekake sira dadi gunung geni kang wis sirep. Wong ora bakal nyupuk watu saka sira kanggo watu pojok utawa tetales nanging sira bakal dadi panggonan kang garing ing salawase mangkono panandikane Sang Yuwah. Ngadekno tunggul ana ing bumi munekno kala sangka ana ing tengahe para umat para bangsa padha samek takno ing perang lawan Babil balane karajan-karajan kumpulno Ararat, Mini, lan Askenas ngadekno sinopati nglawan Babil ngajekno jaran-jaran kang kae kaya lalang samektakno para bangsa marang perang para ratu ing media karo para bupati lan para panggedene lan sadengan negara kang dibawahake bumi gonjang ganjing lan horek amarga rantamane Sang Yuwah tumrap Babil lagi katindakake yaiku supaya negara Babil dadi tanah kang cengkar lan ora ana kang nenggoni. Para prawiraning Babil wis padha leren anggone perang, padha tenguk-tenguk ana ing beteng-beteng. Kuwanene wis ilang, wis dadi kaya wong wadon. Omah-omahe wis kaobong, selara ing gapurane tugel. Layangan kilat lumayu susul sumusul. Para juru warta padha susul sumusul, padha nyaosi kabar marang ratu ing Babil yen kutane wis padha diejeki saka ing kiblat papat. Sabrangane wis padha diejeki, beteng-beteng kang kanggo nanggulangi wis diobongi, para prajurit wis padha giris. Sebab mangkene pangandikane Sang Yuwah Gustining sarwa dumadi Gusti Allah Israel. Putri ing Babil iku kaya dene pamipitan yang ini wong milos-milos sedih longkas bakal pos kaula ambali-mali sedih longkas bakal us mongso panen aku dimongso dijuing-juing dening sang prabu Nebukadnezar ratu ing Babil diselehake kaya mangkok kodong panjenengane nguntal aku kaya nobo kang wetenge kebak pangananku kang enak-enak aku dibuang Babil katam peko ing panganiaya
lan paniksa kang pancena tumumpuk marang aku. Kaya mangkono kudune selatune wong ing Sion. Getih kucik ben tumumpuk marang wong ing Kastim. Kaya mangkono kudune ujare Yerusalem. Mulane mangkene pangendikane Sang Yehuwah. Lah, ingsun bakal mbani prakaraniro lan malesake sira. Ingsun bakal ngasatake segarane lan mateni sumbere banyu. Babil bakal dadi tumpukan kemburan, pandelikane asu ajak, panggonan kang marakake ngumun lan nyeses-nyeses, lan dadi secampahan ora ana kang nggoni. Padha bebarengan ngeru kaya singono, lan gereng kaya anak singo. Manawa wis padha krasa sumu, ingsun bakal nyawisi bujono, bakal sun endemi supaya mumet lan banjur ambruk ing selawas-lawase sarta ora bakal bisa tangi maneh. Mangkono pangendikane Sang Yehuwah. Ingsun bakal ngebrokake wong-wong iku kang nuli disembelih kaya cempe sarta kaya wedhus gembel lan wedhus Jawa lanang. Kepriye dene kutha sesat kang dadi pangalemaning jagat bisa kabedah lan diembroki. Kepriye dene Babil banjur dadi margane ternyuh mawur mun ana ing antarané para bangsa. Segara wis rob nglebi tanah Babil, alun-alune gumuruh mebyuki. Kutha-kuthane wis dadi tanah ludes, tanah mati lan ora-ora samut kang ora didunungi manungsa lan ora diambah ing wong siji-sijiyo. Ingsun bakal ngukum Bathara Bel ing Babil lan mutahake apa kang wis diuntal. Bangsa-bangsa ora bakal ndilir maneh amarga baluwartine Babil uga wis jugruk. Ya umat ingsun, metuwa sapa ing antarane saben wong mlametno nyawane saka ing kebendune Sang Yehuwah kang mulat-mulat. Atiniro aja kekes lan giris marga saka pawarta kang keprungu ana ing negara menawa ing taun iki kang sumebar kabar iki lan ing taun ngarep kabar iku menawa kekerasan saya ndodro ana ing negara sarta menawa panguwasa kang wengis melawan padha wengis. Mulane lah bakal tumeka ing titi mangsane ingsun lebur cerca ing Babil sawrataning negarane bakal nandang wirang lan saking wong kang pinatenan padha ambruk ana ing satengahe. Dene langit lan bumi lan sakae kang padha ana ing kono bakal rame nyurai Babil samangsa para juru pangrusak teka saka ing lor. Mangkono pangendikane Sang Yehuwah. Babil bakal ambruk marga wong kang padha mati ing antaraning Israel, padha kaya wong ing saindenging jagat kang mati dening Babil. Kowe wong kang padha oncat saka ing pedhang, padha lunga, aja mandek-mandek. Elinga marang Sang Yehuwah ing tanah kang adoh lan Yerusalem timbulo maneh ana ing atimu. Kawula sami isin amarga kula mireng pawartos pamodo lan panyamah ingkang ngebegi bumi. Dene tiyang ngamonco sami mlebet ing papan-papan suci ing padalmanipun Sang Yehuwah. Mulane mangkene pangendikane Sang Yehuwah, lah bakal tumeka ing titi mangsane, ingsun bakal lebur reca-recane lan ing saindenging negarane wong bakal padha ngluruh marga tatu sinuduk. Sanadyan Babil mula tekan ing langit lan yoso beteng-beteng ana ing papan kang dhuwur nganti ora kena diparani. Atas dawuh ingsun iku bakal ditekani para juru pangrusak. Mangkono pangandikane Sang Yehuwah. Moro rungokno pasambat saka ing Babil lan karusakan kang banget saka negarane bangsa Kastim. Amarga Pangeran Yehuwah ngrusak tanah Babil lan nglarenake swarane kang suro. Sanadyan alun-alune gumuruh kaya banyu gedhe lan swarane saya rame, ewas mono para juru pangrusak bakal nekani tanah Babil. Para prawirane bakal padha dicekeli lan gandewane bakal padha remuk. Amarga Sang Yehuwah iku Gusti Allah kang paring piwales, panjenengane mesti bakal nandukake piwales. Ingsun bakal ngendemi para pangarepe, para wonge kang wicaksana, para bupatine, para panggedhene lan para prawirane. Temah padha ambruk keturon ing salawas-lawase ora bakal tangi maneh. Mangkono pangendikane Sang Nata
kang asmane Sang Yuwah Gusti ning sarwa dumadi. Mangkene pangandikane Sang Yuwah Gusti ning sarwa dumadi. Kalau artine babil kang kandel bakal digempur nganti waroto karo lemah. Gapura-gapurane kang dhuwur bakal diobong. Satemah kang elane para bangsa padha tanpa guna lan kesel sayae para talping bangsa mung padha dadi pakaning geni bayi. Piwulinge Nabi Yeremia marang Sang Seraya bin Neria bin Mahseya nalika Sang Seraya nderek tindake Sang Prabu Sedekia ratu ing Yehuda menyang ing Babil nalika ing taun kang kaping 4 jumenengi. Sang Seraya iku wong kaula ambali malih. Sang Seraya iku ing wektu iku dadi kepala uga rampening kraton. Nabi Yeremia wis nulisi ing kitab Sakaing Bilai kang bakal nempuh Babil yaiku Sakaing pangendika kang tinulisan ana ing kono tumrap Babil. Pangandikane Nabi Yeremia marang Sang Seraya, menawa kowe tekan ing Babil budidaya supaya kowe bisa macakake Sakaing pangandika iki lan ngunjuk Duh Yuwah paduka sampun ngandika tumrap kita menika. Bilih badhe paduka tumpes saisinipun sedaya ngantos mboten wonten ingkang ngenggeni inggih manungsa inggih kewan lan kita menika badhe dados tanah ingkang pejah ing salami laminipun. Menawa anggonmu macakake layang iki wis rampung, nuli bandulana watu lan cemplungna ing Bengawan Efrat kambing capong kaya mangkene bakal amblese kutha Babil lan ora bakal timbul maneh marga saka Sakaing Bilai kang sun tempuhake marang kutha iki. Tekan semene pangandikane Nabi Yeremia. Mekaten kawula sampun maca kitab Yeremia dumugi Yeremia 51 lan kawula badhe nglajengaken maca kitab Yeremia salajengipun inggih menika Yeremia 52 wonten ing kawasan sipun. Matur nuwun.